Yo prakanca rungokno sedelo. Ana cerita asale saka Jawa. Irah-irahan etimun emas dimirengake ben ngerti critane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dewan juri ingkang kinurmatan saha rencang-rencang ingkang kula tresnani. Pripun kabare? Mugi-mugi sehat sedanten nggih. Tepangaken kula Febrina ingkang ayu, imut lan gemesaken kula kelas gangsal A ing SD Muhammadiyah Palur. Dinten niki kula ajeng nyritake cerita ingkang irah-irahane timun mas. Yo padha dimirengake nggih. Ing sawijining dina ana Mbok Rondo urip ijen ana ing alas. Mbok Rondo kepingin banget duwe anak. Saben dina Mbok Rondo dedonga marang Gusti Allah kajenge diparingi putra. Ndelalah buta ijo krungu nalika Mbok Rondo dedonga. Ha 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 ha. Hei Mbok Rondo, aku iso mujudake kekarepanmu nanging ana syarate. Menapa syaratipun buta? Iki ana wiji timun tanduran, besok bakal kelakon apa sing mbok kakarepanke. Open ana tenanan nganti gede, yen wis gede bakal tak jaluk meneh dinggo santapanku. Ha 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 ha. Karo gemeter Mbok Rondo nampa wiji timun kuwi lan ditandur ing pekarangan omah. Sesuk-esuk Mbok Rondo kaget, ana timun rupane emas lan dibuka isine bayi ingkang ayu banget lan dijenengi timun mas. Lilo, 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 ledung cup meneng, aja pijet, nangis. Mbok Rondo wis bungah, amarga wis duwe anak kanggo ngancani uripe. Nanging Mbok Rondo kelingan, janjine buta ijo lan bareng lan banjur cerita ing timun mas. Duk, cah ayu. Iki ana bekal nganggo nglawan buta ijo. Ayo ndang ndelik ing alas sadurunge buta ijo teka. Nyuwun pangestunipun nggih, Bu, kajengi kula saged nglawan buta ijo. Ha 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 ha, Mbok Rondo, aku nagih janji, timun mas bakal dadi santapanku. Aja mlayu pe timun. Timun mas banjur nguncalake jiting lan metu wit papringan. Nanging buta ijo isong metu. Banjur timun mas nguncalake uyah lan dadi segoro. Nanging buta ijo isong langi. Banjur timun mas nguncalake terasi lan dadi segoro lendut. Tolong, tolong anakku. Buta ijo kelep lan mati. Pungkasane timun mas lan Mbok Rondo urip ayem tentrem amarga wis ora enek buta ijo meneh. Pitutur yang saged kita pendet saking cerita timun mas nggih menika setunggal. Ampun gamil nyerah kaya Mbok Rondo ingkang kepingin banget anak lan kaya timun mas semangat saged ngelawan buta ijo ingkang boten tandingane. Kalih ampun serakah kaya buta ijo lan pukasane ciloko. Menika ingkang saged kula aturaken mugi-mugi saged mbeta manfaat kagem sedanten. Klopo parut didamel santen, kathah luput nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.